Iyo. Oh yes. Oh yes. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hello.
Yuk, yuk. Wow. Hoi. Yuk, yuk. Ayo, ayo, ayo. Bapak Ibu, iya Mas Kunjung, izin sisi mana? Izin sudah Bapak Mane, oke. Itu sabuk Bapak loro ya? Oke. Sabuk. Durung ya Mas. Iya, rumahnya cerak ya. Oh kan balik kiri. Bapak Ibu, yang sewu ini wonten berita kehilangan berupa kunci vario wonten bandule putih. Mobil wonten sing menemukan monggo kasuwun dibawa ke sini. Nggih, sepeda balik wonten berita kehilangan, nggih. Kunci sepeda motor vario wonten bandule putih. Monggo kasuwun ingkang nemokaken monggo kasuwun dibedhaken Bandung. Matur nuwun. Ya Mas. Yo, kisah saya putra aku. Oh, sampun Pak ada nak bos. Nah, aku gak ditok ya. Marah Pak Di. Oh ya tadi cuma mau ngendaki tadi ya orang ngerti ya yang Pak Gur. Orang ketok. Oh Pak Pur, Pak Pur, Pak Pur. Yes. Pak Pur, ayo Pak Pur. Wis digoleki kok Pak. Monggo Pak Pur. Panggilan Pak Pur monggo kasuwun dening mriki. Ya Allah, alon, sabar, sabar. Goleki bapakne ya. Alon. Iki. Iki jadilannya tatung lucu ya. Iya. Lagi tenang orang Mas dari kacamu Mas. Nah, jadi kita terus rapi deh. Ya ada orang tadi ya didatek-dateknya ya Pak Pur. Iya. Kan ngapain ya kok? Ya bisa ditanya di sini. Aku wajib. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Sekali ketemu ning pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames menganggone seksi-seksi. Aku pelanggan fotografer, ku nemani begitu aku ora ngerti ana pelanggan njalukin kopi. Aku jajak kepiye ana pelanggan njalukin tempe. Aku cemburu ana pelanggan njalukin susu. Aku tambah cemburu ana pelanggan njalukin koko. Omong pengen nono curakan ke bulan sapi. Hatiku loro, hatiku gelo, kowe ra ngerti. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Tapi kamu neng pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames pengaktone seksi-seksi. Ake pelanggan fotografer, ku nemani pengen duweni. Aku ora ngerti ana pelanggan njaluke kopi. Aku jajak kepiye ana pelanggan njaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan njaluke kuku. Aku tambah cemburu
burung ana pelanggan jaluk susu apa maneh yen ana juragan bulan sapi atiku lara atiku gelo kowe ra ngerti iya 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 yes Ayo balik yo, itu rumah saya yo, ya, oh. Ya Pak Kurin. Joya, siai. Betul. Selamat. Rahai. Betul. Let's go. Iya. Biar dibantu. Biar dibantu. Go. Iya ya. Ayo. Iya ya. Oh yes. Iya, kalau masuk. Kasih jalan, monggo. Saya bersani